Ate. Sandanganmu teh. Sandanganmu. Wah, sandanganmu kaya wong edan dandan iki. Waktu dina iki jeng setan priprayangan wis padha nyawiji le. Kabeh semedo ngrusak bumi pala ini. Bumi pala dirusak ya teh. Mergo saiki akeh wong sing donalisir saka paugeran. Iya, iya, iya. Akeh wong sing donalisir saka dalane aku. Iya. Lali marang sabdaning ulama, lali marang sabdaning para pinter, Dik. Iya. Bumi pala wis kualik cengele, bumi kala wis ilang. Iya. Kahanane, Dik. Iya, sinuwun iya. Kowe sawangen to? Wong wedok-wedok saiki jaman biyen kuwi wong wedok sesunggaran. Iya. Rambut digrembyang. Mongko nek mlaku katon ketimik-ketimik gedhedhet-gedhedhet. Saiki teh saiki bumi pala nggih nggih lara sinuwun nggih saiki akeh wong-wong sing padha lali karo kanane teh nggih lho mergo sing diucapa teh sing diucogori kok gori piye agori sing tempel. Orang ada hubungannya karo orang ada hubungannya nggih nggih nyuwun ngapunten sinuwun nyuwun ngapunten Pati goblok ngono kok niki pati niki gek latihan sinuwun nyuwun ngapunten jenengan iku mejeng kula nggih gujeng to seru sinten ya ta saiki teh wis to bumi pala kene akeh dalan sing berlubang-lubang. Nggih. Malah kepara akeh dalan sing do dadi bolongan. Nggih, nggih. Bolongan sing dadi dalan ya akeh. Nggih. Kuwi sing kena dinarani bumi pala iki teh. Mula teh. Nggih, sinuwun. Aja nganti wedi ora sandadak wedi. Oh nggih nggih. Karo jejering kiai aja wedi. Nggih. Wong kuwi ana dosane tanggung dhewe teh. Wah nggih nggih nggih. Aku kula ditanggung dhewe pripun niku? Ha iya to. Wis ora sandadak werna-werna kok kali. Umpama niki jaga tekan kene mene wewarah tuntunan wis anggepen kuwi. Ah nggih. Wah. Orang pun boten wedhus kula. Ya ora ngono. Mergo dheweke yo mung sak omong ora ngerti karo. Nggih. Pundi piandune pundi? Oh, niki nggih. Niki nggih sinuwun piandune niki. Priye? Oh. Nek diarani wedok suarane lanang. Nek diarani lanang wetenge gedhi. Mongko ora meteng. Pokoke ngene iki. Aku teko nang kene karo ngrusak bumi pala. Rusak bumi pala. Rusak bumi pala. Ora bisa. Bumi pala iki bumi duwe leluhur. Jek. Bumi pala iki biyen bumi kang gemah ripat. Ora angguku. Rakyate makmur. Kuwi ora. Angguku kuwi nek sing sugih menehi sing ora duwe buta. Wah, ngajari kok ngajari awake iki ambak sinuwun. Ha iya Allah. Ora butuh ora butuh sabar dhisik sabar dhisik ya to ya Pak to ya tak kandhani wong tani sih do pengin ngunduh hasile bumi iya nek hasile baku di
duwite kowe nanti. Tak takon jawab sih. Iya, iya bener teh. Arep nenatur apa kabeh wis dadi pondasi. Ya ora. Lur karo semen. Ora, ora mau wong tani. Iki akeh wong seni, wong budaya iki. Iki se butuh, butuh duwe. Ah, pokoke bumi pahar. Iya. Iso tak penggak ora. Ora iso, ora bisa. Ora bisa. Ora bisa. Rungokno, yen kowe ora bisa tak penggak, Suradira dayaning rat lebur dening pangasta. Wah, ora weti. Ora weti, ora weti. Wis biasa, wis biasa. Sing sapa nandur bakal ngunduh, bakal nampa bebendu. Wis, aku ora tanggung jawab bebendu. Oh iya, bebendu. Iya, ora weti. Delon bebendu kabeh. Hade. Silakan. Ora sandadak gunggu ceceker Kang Gegur. Nggih, sinuhun nggih. Kagule budhalke jem setan priyayangan. Hayo rusak bumi. Rusak bumi pala. Budhalke para setan-setan nggih. Eh, wati apa loku? Setan pri perayaan. Ayo nyambut gawe. Seni dan sang rita ingin datang.
sami mugi wigatena senine ki nyata saking desa kita sak rencang nyuwun Bandung mugi ngrembakan ngantos Salepu juga nenggih sang Joko Lolono ingkang nalika semana sampun mlebet ana madyan ing alas Krendayana ing kula sedaya ngruwat kahanan manteng ing pangesti manteng ing pamuji mamintos sinugrahan Gusti babar sanalika wis lanak padha jejegane ana satra bagus mlebu ana ing alas Krendayana nggege mangsa rasamu heh kowe gelem sumingkir apa ora sok Krendayana kene tan samar pamoring aso atma kowe gelem mesti mikir ora besok ora gelem saiki apa mah ing kene marganing patimu sekrapala kang tumingal sampo samyo ngadali lere kadhek peleteng godo wah wah
dan manggung mangoncang niti benyang osang adyo micil sing ora kolawan kang samyo tong perang hajampuh candrane samyo ora satra tapa mangsa para jem setan mrih prayangan kecuali ngerasa cinandra habra merkata lamun tina saking mandra kanto nampak ampak semeblak biar padang terawangan yoi sembilan pedot bumi pala Santi konjuk mering panguasaning Gusti Bumi Pala semeblak sang angkara tinumpes pratandha bakal nampa wayuning bebejan Bumi Pala Bumi Pala ilang pedhute semeblak pindha cahya
Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi sedaya menika ijine sabarane sanesukupula. Kabeh nampi kemakmuran, nampi kenikmatan temanggung saya bersenyum. Terima kasih kepada Bapak Bupati terdulu, Wakil Bupati terdulu, beban Anda sebagai wakil kami. Berikanlah temanggung yang terbaik, berikan temanggung yang terindah, berikan temanggung yang tercantik. Salih